Yuk padang ayo. Timbangnya main ra jelas. Yuk. Padang yuk. Oleh iki. Aduh. Madang. Wah, kosong. Padahal selek oleh iki kosong. Kae nang Pak Ustad wae. Gaskan. Nanti omae. Kae iki lho, kae. Nggon kange lho. Oh, kae iki. Yo main. Kuwi kae lho. Ayo langsung. Ayo gaskan. Bener ora yo main. Oh, iki, tenang. Bun. Halo, Bun. Halo. Keluar. Ma ada dolar ini, cepat mlebu. Enggak kayak Pak. Oh, aman iki. Ini mlebu tutup lawangi yo. Monggo tak gegeran iki. Mau gegeran emangnya ono gegeran apa tuh, Pak? Tak ceritani yo, Le. Iki gek mongso pageblok. Ngerti ora? Napa sing jeblok, Pak? Malah jeblok pageblok, Le. Nggih. Iki kan mongso corona, padahal dino iki dino saparan. Oh nggih, Pak. Saparan mboten undang-undang, Pak. Toplese kok mbok siji. Panganane pundi, Pak? Ngene Le. Tahun iki saparane sederhana, mergo ana corona. Mulane ora ndang-ndang karo ora entuk mengadakan kesenian. Oh nggih, Pak. Ben wong ora berkerumun karo kumpul-kumpul. Kuwi ben ora bahaya. Sing gawe aturan sapa, Pak? Iya, Pak. Wong Jawa aja nganti ilang jawane, Pak. Ora ngono, Le. Kuwi wis dadi pelaturane desa. Barang siapa yang mendatangkan tamu akan kena sanksi maupun denda. Dadi awake dhewe wong cilik teko manut aja mbangkang. Mergo kabeh kuwi ben aman. Ora dadi pangan. Anane ya kono niki mergo saparan. Enak ora Le rasane? Jos. Nah, ayo koyo ngene iki. Saparan yo koyo ngene iki anane. Iya, Bro, sing ngomong Pak Ustad kuwi bener. Sapa sing patuh bakal ayo. Sing ora patuh bakal mati kalem. Nestapa di gurun pasir merana karena panas hawanya. Tungguin ya. Aku pun merasa aneh. Gurun pasir mengapa Cepet bukan ngeret-ngeret tangannya lho Pak. Ngeret tangannya main aku tak gegeran Corona. terus dideret lah digeret gemerbu aku terus sama milih orang. Oh mana wong aman enggak terus melbu kayak ngobrol-ngobrol ayo kan tok Minggu nu kita. nggih sing kuwi engko lebar mek engko Ono sambuan ini. nggih yes. Yuk. Barang siapa yang mendatangkan tamu akan kena sanksi maupun denda. Yuk. Saparan kok mboten undang-undang. Kurang banter. Saparan kok mboten undang-undang, Pak. Orto yu.